rasa seneng sunyawa manuk darah sepasang katon bebas pisan orang angge pikiran mangan dadak luru tapi orang ilok mandu iku pertanda pengen duwe pasangan kanggo mas mamai ayai juan masih ditunggu bapak Soiman. Rumah tangga siji sarate selalu ngampura karo kesalahane lanang duka wadoni aja ninggal wadon ngobangi lanange aja lane ora bakal nemoni tukar asal sabar lan tuakal pedoman rumah tangga nasehati wong tua mas maman masih kan gua ayai juan ayai ditunggu bapak Soiman sekeluarga kang duwe Sipto Production pengantin lanang pengantin wadon bapak Soiman masih ditunggu ayai juan noktri rumah tangga kacung toilan siji sarate selalu ngampura kacung toilan kesalahane yen lanang duka wadoni aja ninggal wadon ngumbangi kacung toilan aja ngelate sing sabar lan pada tuangkan pedoman rumah tangga nasehati wong tuang.